Tarik ndak kuat teka-tekaan. Arono iso. Tolong dikasih lagu Mbak Dinda. Lagu apa? Yo, apa ta? Anu. Sampai ajal menjemputku. Ya Allah kaya sik wingi sampean. Ya duduk. Tak kira kate mati pisan. Tamar apa lele. Ndak ono we peteng. Mati lampu. Apa lilin. Ayo enak iku lagune. Mati lampu kok. Apa lele. Cuk, langsung ngono. Hei. Ngau. Sesat. Mati lampu. Buyar apa kawin ngono ae duduk. Ndak ojo ngawur ae. Lagune sing rada rancak. Goyangnya dong. Joget lho. Lagu Damar apa lele khusus masyarakat Garungan. Loh. Aku sing siaran. Asik Jos. Masih bersama Singo Manual Joyo. Aduh no ngendi. Aduh gawe ngendi. Suwi bebarengan. Garing. Nono Tebalo. angkat di pikiran, tapi kita konan. Ison kuen riko, opo trimo konco. Jamar opo lelen, buyar opo kawin. Kita resna opo, bene biaen. Jamar opo lelen, buyar opo kawin. Jos. Riko kurang yakin kadung duwe niat ati ojo momang mumpung durung minjat welas iki kirang Singo Manunggal Jaya. Dadi pikiran, dadi pitakonan, ison duwen riko, opo trimo konco. Jamar opo lelen, buyar opo diteresno opo. Jamar opo lelen, buyar opo kawin. Diteresno opo, bene biaen kadung duwe niat. Ati ojo momang, mumpung durung miyat. Welas iki kirang. Ayo le. Waroke ate metu. Ayo. Aduh. Lah. So. Takono Setan tekodi. Ya Allah. Hop. Ndak balik. Ndak balik. Sing ganti kene. Logo. Hey. Oh.
jare ndadi. Ya langsung ngene tak takoni koyo winginane iko. Tagen entagen. Tidak usah malu-malu. Apa aneh tidak usah malu-malu iku lho. Tadi yang ke satu, sekarang yang kedua. Setan teko ndi iki? Ya teko kene-kene tebuan wetan kuno. Merene kan apa? Anu diundang tuan rumahe. Sapa ngundang? Sampeyan ngundang ta, Bu? Apa? Endak, ngundang kene ngundang reok. Age ndak ngomong tak mudhun awake ini. Ya jok ngambul ning ndono wong dadi ngambul. Ya jenenge kereng. Engko tak bentusno ngenekan ku ya. Aja wis pindul. Merene kan apa? Aku rene njaluk duit biru 5000. Aduh, kok kagak jareku. Duit biru. Ning ndono setan uraan. Lho mangiku padha limoe tapi nolek lugur. Coklat luntur. Termasuk tuan rumahe Ibu sapa jenenge Mas Putra? Ibu Mesna. Kongkon munggah mrene. Lek ndak munggah ndak waras. Ya dulur-dulure iku kan akeh. Lek ndak munggah ndak waras. Ya ndak waras. Ya apa sing kereng ra? Ndak waras. Waran telun lagi telun dhewe. Icis rek jasik. Lho, ning dene wong dadi kok icis. Dadi awake ku kereng. Iya kan icis ndak enak dhewe aku. Aku tetap kereng. Aku takon ono sik kene. Yo, esih ra tak telukno. Monggo dumateng Ibu para hadirin. Boh. Bapak sapa? Endi jenenge? Agil awak metu awak suwen jaman iki. Bapak Justin atau Bapak Susanto monggo. Ayo lah, Pak. Kok biasa ya lah. Asik ra sing ngangken. Sing nganten. Monggo munggah teng pentas. Niki setane lek gak munggah gak waras terus sih. Aku nendak 500 duit 50 tak waras. Harah. Tuh. Bokong kadung teles Pak Di. Wo nyetet arek iki. Arek kok nyetet temen. Nyetet temenan. Monggo Bapak, monggo katuran teng mriki. Ana apa ndono sale ndono ya wis iso. Ya ana mosok ade turu wong marine sok ana roke. Ndak biasa alasane wong repot nemeni dayon ndi. Dajal lagi telung dhewe. Sopo jenenge? Awak Pak Justin atau Pak Susanto? Pak Justin atau Pak Susanto? Heeh. Age sampe ndak rene, daerah tak dudu info suket sampean. Siapa jenenge? Ning kene damen akeh. Lah apane wong arep tambah aku Pak Justin? Kapan? Wingi nggo angkong. Ngawur ae. Ayo Justin. Kok Loh, apane mang janjian ambek aku? ya apa? Engko bengi ae nek awan ndak usah wis ngene. Kan sing awan mang sing bareng jeragane ndak usah ngene. Ndak usah. Ndak usah nek Akeh dadi omane. dadi meneng aja. Tagen entagen. Tadeng cang lindong Arah. Iya. Dadi mana? Kon ero kan? Iki lho tembelek iki. Ero kan. Gasruk ning irung. Set ya ambune. Iki lho udene ndak percaya iki lho. Kok kagak jare aku. Wong iki ambune. Ancene wong kok cek nyetete temen. Kok sing nyetet? Dadi meneng ah. Ngene lho, Le. Ini Pak Justin karo Bu Justin paling mungkin repot. Iya payah wong iki. Ini awak dhewe aja suwe-suwe ning kene sing nyambut gawe dudu awak dhewe tok. Ya iya. Sik marine sik ana reoke teluan. Lho permainan sik Permainane sing manunggal sik akeh. Heeh, dermulan macan-macanan. Ngan opo kok permainan dermulan? Ya menawa.
Ayo Widodoro Widodari. Ayo ngadeg kok, mari dikei lagu ambek mlebu. Langsung anjlok lho lewat kono. Ngawur ae. Ya apa? Lek sampai patah tulang ya apa? Arek kok nyecet sih kon. Ayo Mas Yusuf, kei lagu karo Tumon wedal. Balik, Mas Yusuf. Luntur ya sini. dutek. Ayo ngadeg kok. Durururirurirut. Hadirin wedake luntur. Kok kagak jare aku. Lolole lole. Oh, enak. Persiapan reokele, terima kasih. Kembali produksi yang ada di anak tangga. Masih bisa kembali melebar. Ayo jadi odo minggir nih, jadi odo nih. Jadi odo minggir, jadi odo di pentas. Ayo jadi odo minggir di sini. Waduh, tutup nih. Kayak dalam. Lah iya. Enak. Kita tinggalkan modeling show Singo Madunggal. Hadirin kita simak wujuding tari dadak merak bener-bener Singo Manunggal Jaya untuk Anda. Singo Manunggal untuk kita semua saudara. Kembali terima kasih. Ada Nabila Peronasan Om Bagus Wendra. Terima kasih. Ari Musik Mahir. Audio My Sound System. Enak. Kembali putra-putri kemanten dari Bapak Justin Susanto, Ibu Justin Susanto. Terutama ini putri editan ada Mas Justin ya. Putra tercinta dari Bapak Susanto serta Ibu yang punya gawe. Kemantene monggo ditumpakno Singo Manunggal dulur kang dadi arane Bapak Hendri aran pimpinane anak dadake dikawali kule barisan diatur dhewe. Awas. Oh. Oh. Kali pepe iku pangonane ayo kanca rame-rame nonton reok sing bagus rupane Singo Manunggal dulur kang dadi arane Bapak Hendri iku pimpinane kali PP Barat aran panggonane Kutha Lumajang kabupatene ayo iya ayo Singo
Manunggal Jaya. Ada maksud langsung ke Pak Hendrik pribadi. Kali Bebe Barat, Yoso Wilangun Lumajang tercinta. Ayo nyambut gawe alon-alon ya. Ayo. Alon-alon ger. Yo. Singo Manunggal berdedang, ada Nabila, ada ahli musik bae audio Darungan Lumajang Indonesia bergoyang. Terima kasih. Kembali nih dari cerita putra dan putri keluarga besar Bapak Susanto, Ibu Justin Susanto. Mohon sadar ini pun ingkang kagungan putra alit, ingkang gadai putra alit sing badhe purun pinggar kebiaripun rayok Singo Manunggal Jaya. Dalu punika mau dipun aturi awal nih. Terop sisi kulon udane mulai lugur ya, awas merai dikawal ya. Masih bersama hadirnya Singo Manunggal Jaya. Ada Nabila Production Shooting, Om Bagus Wahendra, salah satu hoping saya ikon terbaiknya Lumajang. Ada ahli musik baik audio sound system profesional. Ada kawasan Gondang Retan Jember terbina. Enak. Terima kasih nyambut gawe alon-alon ya. Ya. Ayo Singo Manunggal Jaya. Ya. Awas akange, ekolane, goyane, akange. Ayo nak, akange digoyang ay. As. Enak, ampun ngantos wonten yang ketinggalan. Sadarane pun yang Bapak Susanto, Ibu Justin Susanto, ngantos puranipun acara. Oke, enak. Sing durung turu digoleki le. Ambut gawe alon-alon ya. Pokoknya kelakon ngangoi. Singo Manunggal anti air begini ya. Ayo. Lo. Nabila, ahli musik Singo Manunggal bergoyang. Musik, sisi. Kau yang pertama
saking ngramekke. Maringi Margio ngemeniko warga Agung saking Bapak Susanto, Ibu Justin Susanto Darungan ya le ya. Ayo kemantane tumak namane le kure. Alon-alon ya. Cuaca kurang mendukung. Kemanten aja ngantir sing ketinggalan. Ya awas merail dikawali kule dempet iku le. U E ya a yo e ya a. U E a a ya ajak bagus jogetono ala-alano. Abi tak ketemu sudah ketemu ya le ya. Lama tak jumpa. Nabila ya. Ayo. Pokoknya udah lalon-lalon yer. Bapak nasib wonten putra dan putri sak daerahipun keluarga Agung saking Bapak Susanto ya. Jika para treton jauh semak sing ado cedhek sing tebe celak yang jauh dekat ya. Ingkang kagungan putra alit pun atas wonten yang ketinggalan. Yo ya ya yo ya. Ayo nyamlang teman Kang Morbi. Ya. Ayo Singo Manunggal. Mas Justin tuh mana-mana gue putra yang ditan dari Bapak Susanto ya. Ibu Justin Susanto enak. Mas Justin ojo nganti modern ya. Ayo yo ya asik baru-baru Nabila ada Ari baik Apa sayang iki tapi sayang besok tengganing mati. Janji kula sramung ngono ing ati mantep rasa lan jiwa raga iki. Ati kelayang tanganku iki muga bisa nanti banyu siji kanggo amun jaga rasa lan katresnanku. Ayo le, wis tiba wancine yo, Ger. Wis titi wancine. Bengi iki anggonmu kaya tugas pendadaran kebiare Singo. Singo Manunggal Jaya. Ayo. Ale, kalangane diatur dhewe le. Ya. Ayo Singo Manunggal tetap jaya Ger. Dalam waktu langsung Bapak Hendrik pribadi.
Ayo, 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 ayo. Oh, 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 ayo. Solai dudu Bopo Susanto ya liya. Jo, aus, singo, manunggal joyo. Ayo ya. Oh ya. Ada juru malang saudara Basmo. Ha, lo, ayo, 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 ucal lo mana? Ayo, aduh, aduh, ngalor, aduh. Ladalah. Ayo. Hai. Ayo nak. Oh, yo. Ayo. Tuh. Us, awas ya. Tuh. Hey. Oh, yo. Aus. Golainya. Oh, yo. Awas ya, hati-hati ya. Tidur boleh. Aus.
canda nih. Kali ini kita tinggal wujudin tari dadak merak bener-bener Singo Manunggal Jaya. Di belakang saudara, langsung kita terbang ke kawasan Pulau Dewata Bali ada wujudin Sang Ratu Gogo. Leyak Bali Singo Manunggal Jaya untuk Anda. Jak Mordi. Leyak itu leboknya alon-alon Jak Mordi. Dewo jagat Dewo Batoro. Ya. Dayu. Jagat Dewo Batoro tiang-tiang rawuh Dewo. Piyuh. Tebang dengan wetan sakane. Wujude Ratu Kemanten leyak Bali Singo Manunggal Jaya. Lole. Gambare sapa Kang? Gambare tukang syuting, jeragan syuting ayem. Sapa Mas Bagus lho. Ayo nak. Teko Bali temen gogo iki lho ya. Ora bujuki kan yo. Dayut. Ada wujuding Sang Ratu Kemanten. Ratu Gogo Singo Manunggal Jaya. Mas Justin nek durung turu digoleki nek tumpakno le ya. Kemantennya durung-durung digolek ini Mas Justin ya. Diangkat dijak muter alon-alon boleh ya.
Purno main digas. Uji ting leak-leak Bali. Ratu kemanten sang ratu oga singo Manunggal Joyong. Enak berputar-putar langsung keluar. Terima kasih. Persiapan yang di belakang. Anak-anak nih, embong lucu nih, pelan-pelan. Ayo, yang di belakang merapat. Hadirin, kita tinggalkan wujuding Ratu Kemanten Lea Bali Singo Manunggal Jaya. Kembali belakang kita simak ada wujuding Panglima Kumbang Singo Manunggal Jaya itu ada Kang Morti. Macane lebokno nih. Panglima Kumbang. Ayo. Salah nak. Dalane lunyu mari udan ini ya. Sing hati-hati nih. Ya. Mas Justin ditebakno le. Ditebakno kemantene no. As. Panglima Kumbang leren dhisik. Kemantene digawe dhisik. Enak. Mas Justin ditebakno dhisik. Dijak muter-muter ya le ya. Enak kembali sini berganti Kemanten Kakung Putri. Kalau masih ada ini gentena anak apa enak ya. Pindah posisi Kang. Ya. Ja. Enak, hidup nawe le. Oh iya. Ayak dayat. Nih sampun. Terima kasih. Enak. Bisa dikembalikan ke tempat semula. Terima kasih. Mas Justin ya. Terima kasih. Enak. Yang di belakang merapat. Ya la. Ya la. Enak. Tok nole. Ya, terima kasih. Satu
Kali ini kita tinggalkan saudara wujuding Panglima Gumbang Singo Manunggal Jaya. Di belakang kita simak ada wujuding Banteng Singo Manunggal Jaya. Mapan berecak morti cak sul. Mapan temor jalan lah onan. Bukan abon juga Ayo, abon apa orang abon lani sih? Ayo nak, cukup sama apa tampar anak. Siapa kalau jalan ya nak ya? Yuk Ale, dikawal si becik ya Ger ya. Yale. Alah. Kembali biar kemana itu kemana itu oleh ya Lalelo alah dijaga kecil ya jangan hati-hati le la ayo hop abu yayan leran le aduh berat dulu ya biar bandengnya biar tonole ngoyo sing oleng enak ya ayo tonole jempong etane ayo nih baik itu tadi sekedap antara dari kami Singo Manunggal Jaya dari awal sampai akhir. Apabila mana ada suatu kesalahan ataupun kelembutan dari kami mohon maaf yang tak terhingga. Terima kasih Nabila, terima kasih ahli musik audio. Sampai jumpa di lain kesempatan dan waktu. Akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo Cak Mordi pamit kondur alon Cak Mordi.